wong iwi ngeingit wingit ke apa tuh itu apa tuh itu nyemprot dasmu bapaknya kok diloknya pemadam kebakaran lho. Kok sih kayak Tomer? Udu Semar. Siapa? Togok? Udu. Semar ini kan adilnya Togok ya? Udu Semar Togok. Doro Janoko. Serius lo? Udah, gayamu lah. Ternak, ini kejobo sehat, ngirit. Aku lah udah seminggu gue, bisa tuku TV 14. TV 14 ini matamu wis ra weruh. Arep tak nggo tak liling-liling. Oh. Nanti aku nek ndelok berita, aku nek ndelok berita kan nek mangkel karo sik nyiarke TV-ne tak balik. Men wonge gejegluk. Ngisore? Bo apa? Ha ha. Ayah. Buaya. Aduh. Bahaya. Bapaknya banyak bebek bebek. Kayak maksudnya banyak hewan buas, banyak hewan buas. Alas ngendi? Alas geagau awak. Gawat keliwat liwat. Layo. Jenenge. Duh, saya tak kenalan. Apa? Wong iwi ngeingit wingit ke apa tuh itu apa tuh itu ayo saya ngarep minggu sing buli mulai halo wes hop gak nembang saya malah goyu rasa kuntum kok tadi sepupu orang apa lo rasa kepanik karena anak-anak gonsalan ki suaranya gemplunggung kan. Ya, oke ancacah ngrebdo tanpa guna. Wah. Ora ana ingkang kuat. Gowo utawa mbopong Kyai Alugoro apa dianggep wong pusaka loro saudon telu saurupan. Ndak rewangi tapa ning alas Ngargasanya. Pinanggih kelawan Sang Budhawaka pitarangan pusaka aran Kyai Alugoro iki pusaka dewatan dianggep pusaka sing gawe pandhe besi wae. Ratu-ratu rapokro ar ngepek ar wanai praguto. Matur nuwun sinuwun. Isih akeh mengko sing bakal teko negara Mandura. Praguto, sawetara semene ngenteni sapa sing bakal mupu sayembaring nata Mandura. Ha inggih ngestakaken dawuh monggo kula dherekaken yo Praguto.
pantoro ratri among cipta pukulun om tanono liwan kaheksi mila katur kang cundo mane hong rasa satarageng ulun sumembah ing nimangsuk mono mangadiri luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Setyaki wonten timbalan. Sawetara prayoga nunggonmu ngadhep ana ngarsaning pun Kakang. Pun Kakang nedyandhang marang sawaning Kakang Udawa. Lah kok sajak kita anawung wigati? Lho sumanggaken kok ora, Bu. Purwamadya Wusana lan Purbawasa wonten asta paduka Kanjeng Kakang Prabu Durawati Dimas Ngarebarucia. Kakang Udawa, iki wonten timbalan jinun. Sumengko sawaning Kakang Patih Udawa ora kaya adat sabene. Sajake bakal darbi atur ingkang bakal siraturake kelawan panjenenganing sun Kakang Udawa. Ilangna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mono gage matur marang panjenenganing sun Kakang Patih Udawa. Wale-wale menapa diweji semban kula. Ingin namung paduka ingkang saestu paring panggesangan dhateng abdipun Udawa, ingin namung paduka ingkang saestu saged ambabar pepadhang tumrap manahipun ngabdipun Udawa. Lire piye dene sira Kakang Patih Udawa matur ingkang kaya mengkono. Persasat kadidene kasaputing mendung manah kula peteng dedhet. Iki krana penangisipun anak kula. Inggih menika pun Joko Udawanta ingkang dinten sak mangke sampun kula kanthi sowan ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ing Dwarawati. Lho ana mari gawe apa kelawan atmajamu ingkang katone wis dungkap dewasa inggih menika ing dadosaken sisaing manah kula krana sak mangke pun Udawanta sampun kepingin sanget mungkasi jejakanipun monggo sareng kula dangu sinten ingkang dados woting manahipun anak kula mboten sanes kejawi namung atmajanipun Kakang Praguta inggih menika pun Pragutawati. Mongko nyatanipun dinten sak mangkat majanipun Kakang Patih Praguta nedeng dipun lamar para nalindra-nalindra sewu negari tanwandi menika mangke badhe ngembet dhateng nata ing Mandura sinipun Prabu Mandura inggih sinipun Prabu Baladewa ing mekaten kula nyuwun kanthi sanget keparenga paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Bathara Kresna inggih semban kula paringa margi supados rancak anak kula anggenipun saged anyedi dhateng putri saking kepatihan Mandura menika diweji ing Kresna sinayang manggelung mintonaken tiwi kramanira kanggo mitraning asta aneng asta hong Udawanta wonten timbalan sinuwun. Apa wis madhep mantep nggonmu bakal rap daup kawan Pragutawati? Iye, kula sampun matur dhateng tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Rama Patih Udawa. Bilih anggen kula nggadhahi raos tresna menika sampun dangu lan nembe kula lairaken dhateng Kanjeng Rama Patih Udawa. Lan samangke kula kakanthi sowan paduka Gusti kula inggih sinuwun ing Dwarawati. Udawanta wonten timbalan. Aja njujuk marang kepatihan Mandura nanging kowe njujuka marang Karang Kadempel. Luwe-luwe yen to nganti mengko kadangku Maduka Resi Arjuna mapan ning Karang Kadempel matura. Matura supaya sambebantu lawan bot repotmu nggonmu bakal kepengin dhawuh karo si Pragutawati. Mekaten sinuwun.
mangke menawi Raden Janaka tuwin Raden Arjuna boten kepareng lan boten purun mbebantu dhateng abdipun Udawa Anta. Dikanteni wong tuamu Kakang Pati Udawa, tak kira Arjuna ora bakal wegah yen to mbantu kelawan boten repoting Kakang Pati Udawa. Lila nono nyuwun pamit dinten sak mangke diwaji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Ndak awat tamatis wadon. Kembang cepaka terus. Heeh. Pamriye men cunduk kamulyan kembang cepaka. Wo. Nek kembang mawar mbabar rasa bingar utawa bahagia. Mbang mlati mbabar sucine ati. Lho, kembang-kembange ngowo teges dhewe-dhewe. Mbambang. Cunduk Mbambang, cunduk Mbambang dengkul murah. Iki sapa sing kepareng ngersake terus? Iki pisungsung utawa persembahan dari menyanyi Bapak Teguh Cokro Negoro. Kuwi pepunden saka Jakarta kono sing ngasta minangka dadi ketua tiga pepadi pusat. Pepadi iki Persatuan Pebat Pedalangan Indonesia. Dadi panjen iku ora diaturke karo sapa-sapa, iki kewajibaning Pak Teguh nggone mekarake budaya sarana nanggap Sliman mergo panjenengane wis minangka dadi ketua tiga pepadi, mula ana wayang virtual-virtual ngene iki wajibe ya ditanggap karo penggede-penggede pepadi pusat kono. Men dalang-dalang sak piyagane ngene iki tetep melek mripate. Ah iya. Ora kok kriyip-kriyip. Ah. Wah, apik iki. Iya. Ya ming rada aneh iki mau kok rada beda lakone. Ah, iki tak omongi ya, Reng. Mula wong ki iso open. Open tegese piye? Iki ana salah sewijine kanca dalang sing seneng openi lakon-lakon lumantar majalah-majalah basa Jawa. Akeh banget. Oh, dilumpukke dikliping dadekke buku. Mula mau tak goleki sing iki sesuk lakoni Niken Indriyani sesuk bengi. Dan
Kuwi lakon apa ya, wis to. Ayo kuwi kudu diopeni ngono kuwi, ndak kentekan lakon. Ada virtual nang kono lakone Rama Bhargawa. Virtual nang kono lakone Sumpah Rama Bhargawa. Ning rungono sing nglakoke Pragutawati. Eh, makane anggere dingku wacana apa jenenge kasanah utawa okay, lakon wayang kuwi pancen ya wajib dijajal dikelirke kok ya, Tru. Iya, ora mung ditulis. Mula diwajib dikelirke, dipiye carane supaya apik. Oh iya. Matur nuwun karo Pak Teguh sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Heeh. Iki wae nek ora tak. Ayo, Bapak belum nimbali wayang Sleman lho. Oh iya, lupa udah. Langsung aja tanggal berapa? Nah, piyai nek ngono kuwi nyenengke. Ah iya. Sapa ya sing urung? Lho. Kok sing urung sapa? Maksude arep tak tembusi lho. Ha iya. Ya, iki oken awala sing kepareng bengi iki tiba ning pangkon reng. Diwaca mbaka siji, ah, lumantar WA. Heeh. Ya, yeah, matur sembah nuwun. Nggih. Yeah. Niki, oh nggih, matur sembah nuwun nggih. Oke, oke. Pak Teguh nyuwun lagu Nyidam Sari. Waduh, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wah, sembah nuwun. Wah, ayo iki oke sing padha nonton ngendikane Pak Teguh, Pak Tumiyono barang mresane. Oh, apa? Heeh. Kena ora lungguh sing rada cecek. Soalnya kamerane iki saya medun, saya medun. Terus gareng Petro ora ketok terus sing nonton wis bubar iki jane burung. Nah, tak cecake. Ayo. Matur sembah nuwun. Wah, kanca-kanca ya isih semangat. Hooh. Penak banget anggremu niku ya yen ya, Tru. Sesuk dijokke Tru wektune. Ya. Mulai tit on air iki 7:30. Heeh. Uyon-uyon sak tutuke lagi talu, uyon-uyone kurang ki mau. Wo. Penak tenan harmoni pelok barang. Wah. Sendro yo apenak. Pokoke apa-apa penak nek dongen iki. Maton ora ragat iki mesti penake ra jamak-jamak. Ayo. Nyenengake wo. Heeh. Sinden ana pira to? Ana 5 biasane go ngoda. Ngurangi neng tetep 5. Heeh, matur sembah nuwun Pak Teguh. Nek diwedeni bakale ketrima oleh prihatin. Ha kok medine meng ngajak apa? Glundung pringis. Mlaku ngalor ngitu. Ha kok madang barang barang. Memedi kok doyan sego. Waduh, udu iki aku yang. Sing siji gembung tanpa sirah. Oh, gaweane klekaran ning resban kae. Anggres muni klekaran wis wetenge tok sing ketok. Wah iki. Wis sirahe ucul saka awake iki aku. Eh, ora kena. Sing jeneng Prihatin ki ora kok niat golek demit ki ora gong ning sing jeneng Prihatin kuwi mbasuh lahir batin, ngresiki reget ana ing jroning batin. Lho, nek perlu bengi kuwi tangi gregah. Cukup banyu wudu terus tahajud. Ngono kuwi kowe ora tangi gregah iso goreng ndok. Ayo lere Prihatin endi? Oh iya, iso. Wah, jangan ngawur tenan aku wis sesuk tak owane terus. Ya, Prihatin ki ngagengake asmaning Gusti. Lho, suluke Jeng Sunan aja turu sore kaki ngono ae pancen yo niate pen Prihatin wong melek ki prihatine gedhe. Mengkono. Heeh. Yo karo nembang terus. Lah yo apa karo bal-balan. Iki rasa atos-atosan terus. Ayo. Tak wacane dhisik ya terus ya. Panyuwunane lagu saka Pak Teguh iki nyuwun nyaiinge de Adam. Wis. Wis dienggo mau bengi kok iki arep tok-tokke meneh. Nyaiinge de Adam. Diwaca nyitet. Nyidam kok nyitet ora. Ha iki entuk-entuk aneh nek sekolah online iki ngene iki. Heeh. Iso ngeja ora iso maca. Nyai ini de Adam.
nyidam, nyidam, seasar iri, sapi, sari, sari. Sindene sapa sing disuwun? Iki nek menurut tulisan iki, Mbak Aeg. Wah. Age, we age. Jawa Timur. Nabrak ndasmu. Ora nesu to, Gong? Age NES. Agus, uduh. Gus, Agus. Uduh. Agnes, Agnes. A-G-N-N-N-A-G-S-I-A. Oh, Agnes A. Agnesia. Agnesia. N-A-N. Sudah ada. Oh, ada. Ayo. Nanda seasar iri nu-u-r. Nu-u-r. Apa ya, Tera? Nur. Nur bae. Aisy ana terusane kok nu nu ur ieng nuring nuring mubeng kutha kae turing T Y A I tai tias setan nah jan aku saploke sekolah online goblok tenan aku Wardi gawe goblok-goblok ngene iki ya negarane ade amboh aku ora arep ora. Ayo jumeneng. Ya. Anasiana dasari nuring tias. Ah iya. Dibawani. Heeh. Panyulan saka Pak Teguh. Ya. Pegel cengkok iki ngene iki. Arep dicengkok modal piye-piye kecekel. Tuang bagus. Papa janing ati. Ah. Ayo. Ora katen bacangkemmu lho. Cangkem kok dikaten bak. Aten ame ngiti-ngiti-ngiti. Ma langsung ono ma mandek ma nek ana sih ora mandek ya ma mi ma seneng terusan ayo ming mbak ma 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 kuwi ora mandek ma ma kurang medun ma kemedun kakak mama yes bener dirungake neno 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 non tak tedet tak tedet ki tak dinak to kuwi kendange arep model piye anu wae apa di tungtungan oh iya dadi ora tantulundan tandang den ora ning kanggo kaya kroncong kaya selo oh dong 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 ya bisa dirasake kaya krocok apa gong? Ayo apa bayang ada? Krocok kroncong wah kok kroncong du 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 mata indah bola pingpong rasa aneh-aneh rasa aneh-aneh ya bebes wis arep suwuk alon-alon. Nanti ati ora ana tundun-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 tundun. Kok kok cangkemmu tatatuntak. Nganti sing ngendang jaipong lemper siji dimplok kabeh. Lagi ngene. Ta. Monggo wong lanang ora kulino ya ora kulino. Semangat. Wah, nyenengke.
Jangan tak enteni ket mau kok ramah ngetek-ngetek ya. Entek baterene wae ya ampun aku ra ngerti. Paling golek cas iki. Ayo. Cas. Biasanya iki anggere ana sik mengetik terus tulisane ijo ya tulisane mengetik. Wis ora apa-apa dienteni sik. Ayo, yo terus ke. Yo. Iki mau Mbak Agnes. Heeh, saiki gentenan. Yo. Aku arep nyuwun Mbak sapa jenenge? Ayu. Yo. Jumeneng Mbak Ayu alon-alon mau bengis tak hibur nganti walah-walah. Guyu nganti ngompol. Aku turu nang kursi resban kok iku amambu apa to? Apa kesu Mbak piyang-piyang. Kiraku kowe tan citra. Ah ya, terus engko tibake anganteni. Nenene. Penak banget ya. Ah. Mengko anting sing keras, engko neti karo sapa jeri? Sapa? Wahyu, siap-siap mawar merah. Oh iya. Apa namanya? Sepupu mah sekuntum. Hah? Sekuntum. Oh sekuntum, sekuntum. Sepupu. Halo, wes. Wes, hop gak nembang sik malah goyu. Ora sekuntum kok dadi sepupu. Ora apal cakepane karo anak nang nggon salon ki suarane gemplunggung kan. Sepupu mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu. Sampai mana ku jemput? Ayo. Napa, Pak? Ku jemput. Di pedok. Rekelok rungune tuku. Wah, kowe iki. Upengmu. Yo. Menika saking Bapak Hadi Wiludaya. Lho. Saking Surami Harjo kirim salam mawon kangge paguyuban nahkoda kapal Pertamina. Semoga jaya selalu. Ditunggu tanggapannya, Kiseno masih dirembuk harinya. Matur suwun. Apa iki? Transfer 1 juta. Nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ya iki sik diestaturake. Heeh. Kae Lekmen karo Lekmen. Mbok yo ngaku sopan sithik. Ibunda Sukimin. Ibunda Sukimin rawuh karo Mbak Apri. Mok sore mau to Pri men jan Mbak Mimin Mbak Apri. Heeh. Lah iki aku jame mung kari setengah jam iki. Heeh. Ya nyuwun pangapura engko jagongan bae ya. Mesti niliki aku ta kowe? Aku ki nek lara nek jambung mari kok aku. Senengane ora. Oh, niliki mesti ketara mesti ngerti ya. Aja kaya kancaku ya, ya. Kancaku semen rombongan semene iki niliki meng go buah sak keranjang ya. Edan tenan. Saiki lara ora iso nggo bisnis terus. Ya wis ora apa-apa. Isi mesoto anu toileng-eleng taileng-eleng tak nggahke. Oh. Agedange mentah. Kembali sesu. Edan. Ya wis ora apa-apa. Sinden panu buah sak keranjang. Iya, iya. Wiyaga. Wiyaga ki pancen anu kok wis. Ora ngekeki we aku wis ngono apa jenenge iki nglenggono. Ora ngekeki apa-apa aku ngleng. Donga pangestune kanca-kanca ki luweh dari segalanya. Aya. Oh nyatane ya piye? Aku neng ruang ICCU we kanca-kanca turu neng kebon. Mergo ya dondongake kowe nang ora ngelungani omah. Lah iya. Alasan. Nenggo alasan.
Luwe becik turu kebon, bangane turu omah bunek. Ah iya. Tenan. Ketok kok wong-wongane. Ah iya. Mula tenan, aku sehat, Mbak Mimin, Mbak Apri, alhamdulillah dongamu wis wis kembali dadi kemarin itu hanya salah diagnosa. Oh. Salah dikira aku di penyakit jantung yang ternyata ora resik jantungku. Iya. Ning aku ya terus eling bahwa kesehatan itu mahal tenan, Tru. Heeh. Mula aku saiki ora udut. Kowe ngerti kebel apa? Pas aku mayang iki. Ayo nyatane balbul-balbul. Ah cangkeme mburiku. Iki ora udut iki, ngliwet iki. Dadi lambene wandake nek ditumpangi ketel nom. Omong kesehatan ki penting. Leren ana le, Do. Merokok iya. Alon-alon rasa perlu leren sek yo aja. Hmm. Anu kok aku ora udut seminggu wae rasane wis kaya ngono. Lho, udut ning tak jami saiki. Oh, rong jam pisan. Urung jam pisan. Heeh, tak hitung saka esuk tangi turu jam 8. Nek jam 8 aku udut berarti engko jam udut meneh jam 10. Nek jam 10 engko aku udut, jam udut meneh aku engko jam 12. Dadi sedina iki paling mung temlencer. Biasane setengah dina iki rong bungkus. Weh. Iki kejaba sehat ngirit, Tru. Heeh. Aku ora udut seminggu wae iso tuku TV 14. TV 14 ini matamu wis ra weruh. Arep tak nggo tak liling-liling. Oh. Nanti aku nek ndelok berita, heeh. Aku nek ndelok berita kan nek mangkel karo sik nyiarke TV-ne tak walik. Men wonge gejegluk. Wis sakjane jan rokone. Tenan wi. Asli. Kok sing ta, Mir? Eh, Udu Semar. Siapa? Togok Udu. Semar iki adine Togok Udu Semar Togok Ndara Janaka. Serius lho. Waduh, gayamu lah tenan. Lenggah sing apik. Wo. Heeh, ya ora omong-omong Petruk iki ngawur. Bagi pemadam kebakaran. Nyemprot dasmu. Bapakne kok dilokke pemadam kebakaran ora. Den. Pripun iki tekan ngendi? Tekan ngendi, Reng? Ampuh. Tekan ngendi, Tru? Embuh. Gong tekan ngendi, Gong? Mulane iki dasar maca. Hei, alas ki ana tulisane. Al as alas. Oh. Alas ge agawa awa et. Kawat, gawat, gawat. Ka ka al ini wa awat. Al ini wa awat. Dua. Apa ya, Tru? Kaliwat liwat, kaliwat liwat. Ngisore. Ba apa? Ha ha. Ai aya. Buaya, bahaya, bahaya, bapaknya banyak, bebek. Kayak maksudnya banyak hewan buas, banyak hewan buas. Alas ngendi? Alas keagau awak, gawat keliwat liwat. Layo, layo, jenenge, doh. Saya tak kenalan. Wah, kayak suwe kayak engko. Ayo sok bubar jam 12 tenan cak. Mboten nonton jenenge, jenenge meng gawat keliwat-liwat. Ono tambane ora. Coba. Wengi iwi ngingit wingit. Ke-ke apa te ite, apa te ite. Wingit kepatil-patil. Kepati-pati. Kepati-pati. Gawat keliwat-liwat.
wingit ke pati-pati. Asa te utu emomo er-ero. Sate podo moro. Satu moro satu mati mesti kayak terusin. Satu moro satu mati satu hidup. Gawat liwat-liwat ping ke pati-pati satu moro satu mati satu hidup. Begitu. Allah matane. Kae ngisor kae isih ana tulisane. Wah, Adara Janaka kowe ya seneng kok ya. Amulane kok. Iki, hei. Iki nang gegere bapak. Ora ketahe. Sori, Pak. Jendhe waduh cilik banget ya, Tru. Nyilek kacamatane, Pak. Weh, kacamata kuwi kacamata plus. Berarti kudu periksa iki nek plus. Ora kacamata sing didelok ki marai cilik malah. Ayo kacamata modern kok ya. Kersane ajeng teng pundi to, Ndara? Langeneng kalanggiwan. Klar bandan moncar sasate utu. Om tinon ler kakonang surem sorotetan padang anak sisi kasoran pacaring purnameng gegono dasare mongso katiga upuk krupuk katrenjo praptaning mate Udawa miwah sang Udawa entuk kagiat sang Arjuna mareka den prayetna smoreres. Koten prayet nos mori reseko balik titioni kondoyoni trisunyo purnomo sasi kakang pati itu gawi kaget inggih Raden kula ingkang upaya dateng jengantiko Raden Arjuna opo sababe dene nganti sumusul ning tengahing alas iwale-wale menopo kula pasrah pejah gesang kula sarana kula pasrahaken anak kula pun Udawa ento ingkang sayek tos kepengen sangat kelamban daup asto lumiat mengku garwo ingin menikuat majani pun ngakang pati paraguto pun paraguto wati Raden mongko nyatani pun meniko sampun ngembet kalian kawontrani pun alin during manduring ingin meniko sinu pun bolo diwo pawarto ingin sampun semebar bila sak mangke sinton ingin sakit ngupu sayembarani pun Prabu Bolo Diwo ingin meniko ngebadi amboyong dateng pun paraguto wati kula kula nyuwun tulung dhateng paduka Raden Arjuna keparang mbantu dhateng anak kula Raden. Molat moro sang Arjuna esmonyo esmonyo kang kamanungsan hiro Udawanto iwonten dawuh Raden ora susah malangati aja tida-tida rasamu yen wani ya wani yen ora ya ora ayo mara kaget awat-awat ibu dalo marang alun-alun negara ing Mandura aku percaya yen to pancen Paraguta Wati kuwi dadi jodho dhawuh pengat majaning kakang Udawa ya sira Joko Udawanto ora bakal kurang jalaran gone bakal dadi lantaran kasembadan panjang kamu. Oh. Oh.
kandha bala Pandhawa mriya gumulung mangung siring soto Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung Pro Ratu Kakang Prakuto wonten dawuh lho awas marambah makaping-aping akeh Pura Raja Narpati ingeng nyoba kepingin mupu sayembaran ing Nata Mandura iwadene kabeh gagar wigar tanantuk karya aladalah iya lho pitados jur nyatanipun Kyai Nenggala menika sanes pusaka baen-baen boten sedang satengah titah saged anjunjung dateng pusaka Nenggala rika ya mung saka pangeranku ra mung tekan semene mesti sing akeh para raja Narpati kepengin ngayunake lawan Atmajamu Pragutawati dinteni sawetara dalah kae rantak-rantak sapa ae Lesmono inggih nandhang cara manten ana wigati apa mangke nek nyandhang linmas nggih waku lah ya kok nyandhang cara pinanganten iki wigati napa kabar ingkang sampun sumebar tembang rawat-rawat dirta mbok pakul sinambi wara pamarta binandunging karna Atmajanipun Siwapate Pragata namipun Pragatawati kasulistyaning warni luar biasa. Mila kula kepengin mengku garwa dhateng pun Pragatawati. Nanging jebul Siwa Mandura ngawontenaken sayembara cerdas cermat dudu sayembara cerdas cermat kuwi dudu ya Ngger Lesmana. Oh, sanes. Udu. Cepet-cepetan jawab. Tet. Regu asoka klompen capir. Ambiyen. Kuwi jaman golek pasaran kuwi. Biyen apa niku? Sayembaranipun menapa wok? Wok piye? Wok, nggih. Iki apa? Telo dasmu kuwi. Pusaka Kyai Alugara. Lah dalah, mula kok murup pucuke. Pucuke kok iso murup nggih, Yang? Iya. Pucuke iso meling-meling. Nandhake nek pusaka ampuh kegila-gila banjen kepara nyata. Wis ngerti kondange Alugara. Sampun. Pusakane Pak Mandura pira cacahe? Kalih. Siji Alugara. Loro Kyai Nenggala. Paringane sapa? Nun. Paringane sapa? Sang Hyang Bathara Brahma. Lah dalah, cah bagus tenan, cah pinter tenan. Ngerti marang sejarah syukur. Yen to pancen kowe ngerti karo sejarah ya Alugara yo. Iki Alugara junjungan. Alugara junjungan kowe iso njunjung Alugara, kowe mboyong Pragatawati. Ora iso njunjung Alugara, bali. Nggih, Raden. Menika syarat serananipun. Pripun Yang? Nek cara aku wis tekan kene njajal ketrimaning urip. Nyuwun pangapunten paripaksa kula nyobi nggih wa jobanen. Oh lah,
Jauh pengalaman. Lawang tangannya lunyu, lembetot keseron, malah merucut kontal. Ayo diusah-usah apa menurutnya. Seretnya dulu. Tangannya kemeringet kok mbetot kaya lugur. Ngono ya kejengkang tenan. Kontal wong. Ayo. Kahanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumalu uduk kuntur ketuk. Wah, kakang uduk. Iya, kula ingkang sowan sinuwun. Lah iki sapa nomoran bagus yang ngarepamu? Mugi dadosna ing kawuningan menika anak kula pun Joko Udawanta. Lho dalah jagat dewa padu jagat pangestu ngoro. Yen ngono pancen wis watara suwe. Aku rasuan marang kepatihan Widoro Kandang ketitik nganti Kakang Udawa duwe putra semene gedine wae aku ora ngerti. Wah ya syukur Kakang Udawa yen to pancen kaya mengkono. Aku melu seneng aku melu bunga. Iye. Matur sembah sewu nuwun sinuwun. Lah wigatine. Nderek mupu sayembara. Olah dalah. Ora kuto wonten dawuh. Anake Kakang Udawa ya mupu sayembara. Wah lah dongake kelakon ya di. Kowe karo aku bebesanan. Nglumpukke balung pisah ngraketke daging sing renggang aja nganti bisa malah syukur. Nah tak pepuji. Muga-muga anakmu sapa iki? Joko sapa? Joko Udawanta Kakang Pragoto. Ah, Joko Udawanta iki iso jodho karo Pragotawati. Ya minta jaluk kaya ngono. Siji pengangkahku pancen kaya ngono angka loro muga-muga sarana isa ana ingkang mupu sayembara iki isa nyirep marang kahanan kepatihan lan negara Mandura menawa dipun parengaken kula anyobi sinuwun Mandura ya mula kake cobanen nanging aja serik rasamu aja nganti kogel kagelan pikirmu yen to kowe ora kuat tegese kowe kudu ngalah kowe ora mboyong Pragotawati niki ngestakaken jauh sinuwun. Sigra cancut taliwanda sang Joko Udawanta. Nalika semanten mandeng wujuding Kyai Alugoro. Ingkang sakathahing para nalindra dhatanku wanjunjung pusaka Mandura parandening mangke. Kaya ketrima gesanging sang Joko Udawanta. Dupi cinandhak asta tengen. Kyai Alugoro den junjung. Persasat kaya ngumbulke kapuk kaget nata Mandura Prabu Baladewa. Tobat. Wah. Waduh, Kakang Udawa ora ngira babar pisan lah kok jebul. Semono kekuatane anakmu. Kula piyambak malah mboten mangertos bilih anak kula katampi anggenipun mupu sayembara sinuwun. Waduh, ketitik akeh nalindra ingkang rawa birawa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ewadene junjung Kyai Alugoro ora kuwawa. Lah kok dadi mung nuwun sewu ora kok jenengmu ngemengke kanat majamu ning iki ra ora kanyono-nyono to. Mula tetembungan Giri Lusi jalmotan kena kinira. Pragoto, anakmu kecekel polisi. Ana ora turung rampung omongan kok disambung. Lha niku kaget.
Maksudipun anak kula kecekel sinten? Lho anakmu dipek karo Joko Udawa ento ya anake Kakang Udawa. Wah, ya ngono padha-padha sedulur ya. Jaya Prabu Kresna, kula ingkang tansah tutuwun tap lampahipun Joko Udawanta Prabu. Wah, syukur-syukur. Ya ora memper. Wong dasare mbok tutke. Mula ora aneh yen to kesawapan kekuatane Jaya Prabu Ndorowati. Ih, matur sembah nuwun. Lan aku go ngaturake panuwun lan Jaya Prabu, dene wis tanggap lawan Sasmita, negara Mandura merga saka anake Praguta, ya ki Pragutawati nganti geger akeh para raja Nerpati. Naing bareng ana ingkang semupu sayembara njunjung Kyai Alugoro wekasan akeh para nalendra padha bali marang negarane dhewe-dhewe ing mekaten Kakang Prabu namung nderek mangayu bagya Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun aku melu seneng melu bungah ya muga-muga Joko Udawanta dadya kekuatan negara Ndorowati yen perlu mengko bakal tak paringi pangkat yang ora bintara ya tamtama minangka prajurit negara Ndorowati. Oh iya, ngestaken dawuh sinuhun matur sembah nuwun. Iki samboten botenipun kajengipun lenggah wonten ing kepatihan rumbi yen sinuwun wong nyatanipun menika badhe kula dhawuhaken kan anak kula pun Pragutawati. Aku melu mangayu bawa Kakang Praguta ya. Sesanti jaya jaya wijayati nering sambikala sak kabeh ya Kresna.